Sowan meneh ana laladan Palareja ya, Mbak. Pancen kepara nyata ngibarate kaya kebu sapi mulih ning kandange dhewe. Lan aku ora lali karo sejarah, saya tidak menutup mata bahwa pertama kali Cangik Limbuk Madangkara sowan ning Ponorogo ya diwiwiti saka Palareja. Tepuk tangan untuk desa ini. Ah, nganti kaya ngono kuwi. Mula kepiye wae sing didhawuhake karo panitia, apa sing didhawuhake Pak Lurah, aku anane mung mbangun miturut anggarane wontene pinten, waton kenging kula dum turane kena nggih tuku pedah montor. Matur nuwun. Pedah montor wae sing larang. Mboten enten larange yen kalih mriki saestu merga ya sejarahe pancen kaya ngono kuwi lho, Nduk. Awake dhewe iso tekan daerah Jetis, daerah
sawu, sambit dan lain sebagainya Sumorata wiwitane saka Polorejo wayangan ning kantor desa kae. Iya, ngono. Mula mumpung disekseni karo para penonton kabeh, upamane kok sesuk-esuk bendahara utawa Pak Lurah maringi pelunasan karo awake dhewe ora tak tampa no. Ora ditampa. Demi Allah, sebabe wis dilunasi sore mau ngono. Malah muni sing ora-ora. Intine matur nuwun ya, Mak. Marang sedaya para warga masyarakat Polorejo sing kompake pancen kaya mengkene. Per RT iki 5 juta. Nggen kuwi ngenene Agustusan, per RT 150 mbundet ae kok, Nduk. Lah iya kaya ngono kuwi. Yen ora piyai sing bener-bener ngrungkepi marang jati diri, seneng karo budayane dhewe, seneng karo kerukunan, mokal iso mawujud endahe kaya ngene. Iya. Bersih Desa Polorejo Mbabatan Ponorogo. Bener. Iki mapan ana ing tanah kagungane pepunden kula almarhum Kiai Haji Fatku Roji Tontowi. Ya sing mapan ana ing tamanan kene. Ngono kuwi mula awake dhewe matur nuwun diparingi papan sing bawira kaya mangkene. Nggih. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Kepala Desa, Bapak Haryanto sing tansah ditresnani karo piyai ing Polorejo kene. Yen ora digandrungi, ora ditresnani karo warga masyarakat, mokal panjenengan iso dadi kepala desa nganti 2 periode. Nganti kaya ngono kuwi. Ngalor ngidul ngetan ngulon butuhe nyukupi kebutuhane desa, nulungi marang wargane awan barang jam 12 ngentang-ngentang kudune leren yen pancen ana perkara ing mapan ana ing sawah utawa ngendi wae panjenengan ya tetep budal. Iya, tidak kenal lelah. Mergo kerep kesorotan srengenge mengko jam 12 awan ya nuwun sewu nganti kulite nganti putihe kaya ngono no. Iya. Sing putih penggalihe. Penggalihe resik. Mengabdikan diri kepada masyarakat, hidupnya sepenuhnya untuk kesejahteraan dan kemuliaan warga masyarakat Polorejo yang tercinta. Ya. Iya. Uga ngaturke panuwun marang ketua panitia. Sapa no? Pepunden kula Bapak Muhammad Muhaimin. Ugi kami tuwa ing tamanan mriki Pak Iwan Mahendra. Mboten kata lumpen ya ki Pak Muhyiddin panjenengan iki mantan sekdes ning tetep cancut gumregut lan uga dipangestoni karo Mbah Kuri ya karo Haji Suhari MH Dewan PKB terus Pak Agung Priyanto kuwi Dewan PDI Perjuangan sing nyatane panjenengan iki garwane Bu Camat. Wah iso to ngono iso nyatane kowe dalang bojomu sinden ya iso kok. Ha iya bener kaya mengkono. Iki uga ngaturake panuwun marang para karang taruna utawa pemuda dukuh tamanan yang sangat kompak dan solid ya, Mak. Nyatane iso mawujud kegiatan simaan Al-Qur'an, doa bersama, istighosah, kirab budaya, napak tilas Bupati Ponorogo Lor ing jaman semono. Iya, bener. Ugi salam hormat dumateng para pengurus, para takmir masjid ing Miftahul Huda kono kuwi sing mau awake dhewe nderek jamaah ana ing kono. Iya, sembah nuwun. Bersih desa ya, Mak. Bersih desa wis cetha dadi ajanging silaturahim, dadi papane wong sedekawan lan uga wujud syukur saka warga masyarakat Polorejo kunjuk marang Gusti ingkang nyipta jagat. Kejaba saka kuwi bersih desa kegiatan sing sipate nasional, ora nyawang golongan sugih miskin nadyanto beda agama lan kepercayaan nanging wis manunggal tetunggalan melebur menjadi satu merga kuwi hajate wong sak desa sing intisarine ndedonga bebarengan nyenyuwun marang purbane Gusti supaya desa kene lan wargane kabeh dipun paringi wilujeng sehat kuat berkah rejeki melimpah putra putrine soleh lan solekah. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi wong bersih desa kenapa kok kudu nanggap wayang kuwi jane dasare piye? Merga tradisi iki tinggalane para mbah-mbahmu mbiyen, para leluhurmu mbiyen sing
babat lan berjuang kanggo mbangun desa iki. Aku lan kowe bisa urip kepenak mapan ana ing desa merga lantaran jasane para leluhur mbiyen. Kejaba saka kuwi seni tradisi mbuh sak propirange mesti nggawa pesan moral utawa tata krama Subasita sing kabeh mau ana gandeng cenenge karo moral tingkah laku muna-muni sing luwes lan pantes supaya ora natoni atine sapa-sapa. Ngono. Apa meneh jaman sing wis kaya ngene, Nduk, kowe nyawang bocah-bocah iki sok-sok melu gregeten, sok-sok ya melu prihatin. Iya. Yen ngumpul karo kancane diundang wong gerang meneng wae acuh tak acuh, ketungkul anggene dolanan HP. Mula kula nyuwun dumateng Bapak Ibu menawi wonten tontonan wayang pas malam libur kados dalu menika, monggo putra-putranipun dipun kanthi dijak mirsani wayang supaya tradisi sing kaya ngene tetep dingerteni karo anak putu, ngerti basa Jawa, ngerti karo tata susila kanggo nyelametake generasi supaya ora kelangan jati diri lan adat ketimuran sing pancen dadi ciri khase wong Nuswantara. Iya. Lan perlu di ngerteni ya Nok, marang generasi saiki yen lelure dhewe kuwi wong sing ampuh, wong sing sekti, wong sing pinter, dugdeng sama ladeng ngono kae. Sing peradapane jaman biyen wis tumata wiwit jaman kuno. Wis bukti cetha nganti saiki awake dhewe iso nyawang adeke Candhi Borobudur. Besarnya kerajaan Majapahit lan tumangkare adat budaya maneka warna sing becik lan endah. Kuwi wis dadi bukti yen mbah-mbahe dhewe kuwi wong peng-pengan wong sing hebat. Mula bocah saiki kudu pede lan bangga dadi wong Jawa. Kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Aja malah membanggakan ya kuwi orang luar negeri, produk yen ora Amerika moh, kendaraan yen ora Jepang moh. Ya ta, jambu yen ora Bangkok ora gelem. Ya. Rumput yen ora Jepang ya moh, kates yen ora Thailand ya moh. Ha iya. Kocapo bareng gula Jawa mlenyek. Ha iya ngono kuwi. Wis kaya ngono iku kudu dilekake marang para generasi kabeh. Inti sarine wayang mung minangka cegah wungon kinarya ngempalaken para warga ning inti sarine nderekake marang kabeh para perangkat desa dipandhegani dening Bapak Kepala Desa nyuwun marang Purbane Hyang Agung nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa muga-muga kanthi bersih desa wiwit dina iki nganti kukuting jaman sedaya para warga masyarakat Polorejo tansah manggih hayu lan rahayu durga mendhak kala sirna Iwana Basuki pinaringan wujude rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah pinaringan tentrem lahir batin lan uga keselamatan donya tekan akhir gampang anggene golek sandang pangan Allahumma amin ya rabbal alamin kaya durung marem minangka salam pambuka yen urung krungu suarane sinden Kesi ya Pak iki wiwit saka Bu Kesi sing alus-alus luwih dhisik mengko bar kowe ngaturi para bintang tamu ya Bu Kesi, monggo kula caosi wekdal kinten-kinten menawi event bersih desa wonten ing Polorejo ngeten iki pantese ngaturaken tembang menapa. Nah, ngono kuwi. Tembang mijil cengkok ketoprak. Nah, kuwi klangenane para sepuh kaya ngono kuwi tur arang-arang metu. Ha iya didudah wong wimuti ora kependhem. Timbangane ngetokke ula tampar ning mbak ya kenek hak cipta. Ha iya ngono kuwi. Iya, ini wis dilepas pisan. Wis tak gawakne arit tok ndingi. Monggo Bu Kesi, ya. Mijil toprak.
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para pepundhen saking Kedung Banteng ingkang kala sonten wau kepareng manggi dumateng kula Bapak Haji Karsono. Sukamaju. Kepareng ngemutake sok tanggal 20 April sowan ana ing Dung Banteng. Wah, cocok kuwi. Jare kono ki papan planyan. Saiki wis ora. Yen nganti kono sik dadi papane wong wadon nakal, mesti yogaku angel golek-golekane. Mesti tak celuki angge mik kok. Kagem panjak-panjak kula aturi leren anggenipun maksiat. Nah ngono kuwi. Lah iya. Dung Banteng. Sayuk-sayuk sing rukun-rukun. Senggane apik ya. Ngono kuwi ngemu piwulang pesan moral. Ngetan paling ulon apa setyane kelakon. Blarak disampirke mae cerak ra ngampirke. Minggu ora prei ditunggu-tunggu ra diwehi. Mergane wonge wis turu. Ayo. Dikukah malah ngidoni. Iya. Apike didoni sik. Ayo monggo, makasih ya. Mumpung rong Mei, ayo. Monggo istriku, ayo. Hormati Mas Gareng Pacitan. Kanca-kanca niku adate lek maringi support tenggen pelawak niku tidak sesesek ini lho. Ning khusus kangge Gareng Muda ya kudu sesek. Iya. Nganti Mbah Wir nganti drampok napa drampok. Wong ngambekane bae dilonggar-longgarne malah jenengan ki ngendikan sesek. Mongko sek-sek niku ki asma. Kok
dagelan munggah kon nganggo aspal niku napa nggih betah to Mas Cahyo? Mboten perkara asma, niku tempo, Tempo. irama. Lah aku rene ditanggap poso rene tempo. Kok angel men to. Tegese kuwi iki lho. Ketukan ngene iki lho. Iki tak santai, lek cepet ya tek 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 ngono kuwi. Oh, irama. Irama. Nggih, niki nuhoni pamundutan. Nggih. Sedulur wonten ing Laladan Polorejo mriki Mas Cahyo. Leres. Awit menika mboten duga mana saestu awit sedulur Polorejo mrika ngiras pantes niki bersih desa, ngiras pantes nglumpukne warga masyarakat ugi polo kepala desa sak kecamatan Babatan. Babatan, nggih. Mungguing bersih desa sing ditindakne setiap tahun sing dalange ora tau kecer nggih Mas Cahyo Kuntabi. Waduh nggih. Niku katresnanipun Piyai Polorejo ngoten niku. Mila mumpung jenengan wenten disekseni karo Piyai kabeh, mbuh wis ping 4 apa ping 5 aku lali. Engko yen ping 5 taun ngarep mboten sah dipun bayar penuh, cukup 50% saja. Niku pun kecara nyata mboten namung panjenengan Mas. Urung rampung lek ku omong. Oh, dereng. 50% itu tegese 50% DP, 50% pelunasan. Wong kok omong ngono. Wong ngendikane jenengan rene ora usah dibayar sing penting turane kenek ditukakne sepeda motor. Oh iya. Saiki engko buat-baran ora dibayar ora apa-apa. Nggih. Mergo mau wis lunas. Lah lek kula mboten kemrungsung, mang dibayar ya kono sakko dibayar ya kono kula pun ikhlas, Mas. Wah, elok tegese jenengan iku berdharma ora golek materi nggih. Sesasi kepungkur wis dilunasi. Oh, Lah alah. dadine kalek nyaur igo-igo. Mula raimu tak sawang kok pucet kok kene ayo. 750 tok, Mas. Mas. Nggih, alhamdulillah barokahullah. Nggih. Lek mboten lantaran kados mekaten nderekne panjenengan Mas Cahyo. Nggih. Kula nggih mboten samar menika saged menika nggih ngeten iki sabet jagong paribasane kumpul dulur wonten ing Laladan Polorejo, Mas. Leres, nggih. Namung ndedonga muga-muga sak cekapipun bersih desa, Nggih. sedaya masyarakat wonten ing Laladan Polorejo manggih kawilujengan kebagas warasan selamat donya kelawan akhirat. Amin. Ingkang baken mugi-mugi sing tani ya tandurane ya melimpah ruah. Bebas dari hama. Nggih ingkang dados Mbah Lurah muga-muga pinaringan seger waras. Amin. Ingkang dados pejabat muga-muga nggih sedaya menika dipun ijabahi Gusti Kang Maha Agung kebak ing kamulyan panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Jatenan nyambut gawe lek karo Mas Cahyo tenan. Wong nonton kikit dukono dukene ora nek senggange. Lah niku mergo katresnane Piyai Polorejo. Kula niku nun sewu mayang tanpa ada peran serta para penonton sing sak lapangan penuh. Saya bukan apa-apa. Yang artinya yang melestarikan budaya wayang, budaya Indonesia bukan dalangnya, namun seluruh penonton yang tercinta ini. Tepuk tangan Polorejo. Ngeten. Iya. Wah, nggih tenan no niki Mas nggih dititeni mawon wong tegese tenggene Polorejo, kanca-kanca desa lintune niki dereng ingkang wonten ingkang dereng napa bersih desa. Alhamdulillah Polorejo menika sepisan dalu menika, Mas. Oh ngaten nggih. Murwakani menika wujuding bersih desa, muga-muga iso resik samubarange, resik penyakite, resik godha rencanane manggih kawilujengan kebagas warasan. Amin. Sampeyan ndongakne kok ya pinter Mas Gareng. Nggih, wong pacak wis dilunasi sak wulan ngeten iki kula nggih rada encer, Mas. Ah iya. Ya. Ngene tegese panitia tanggung jawab. Ana lho, bar wayangan iki panitia digoleki angel. Nate kula akhire mulih nggo Avanza, nate ngoten niku. Panjenengan Heeh. bar wayangan panitiane lunga mulih ora ning digoleki turu ora Mboten tangi. temu ditelepon ra diangkat. Bareng jenengan solusine Avanzane sing di omah kula go mulih. alah sami kalih kula, Mas. Pripun? Wah, aku mulih bar ndagel jruk medun goleki sing di omah ora nek. Sing duwe panitia ora nek, warga masyarakat ora nek. Langsung kula bablas nyang mburi, Mas. Nyapa? Pitik jago tak jupuk.
Oh, wong jenengan Avanza wong sakmene mbane aku ya pitik jago wae kan cukup to, Mas. Apa ya cucuk gareng kaya ngono iso Lah ya pitik jago ya cucuk to, Mas. Kok ya. Nggih, nggih. niki ngiras pantes nggih niki napa nggih ngleluri budaya Jawa, Mas. Leres. Paribasane lek ngonceki barang sing ra bener kerto aji. Nggih. Bayar paribasane kan boten leres. Ingkang baken sedaya masyarakat Polorejo kususe menika dukuh wonten ing Tamanan mriki. Weh tenan sak RT 5 yuta. Lek 12 RT pinten yuta mawon, Mas. Iya bayangno kuwi pawa ditukokne dawet njabung iso nggih nglangi kaya. Lha wong mboten namung damel klangi lek niku. Wong nggih ngunekne speedboat mawon kiyat. Kiyat nggih. Oke, alhamdulillah. Mas Gareng. Nggih wonten Gandeng Jawa. teng pundi-pundi gareng niku identik dengan penjabaran alamat yang sedang wayangan. Gitu? Nggih, Niki leres. desane napa? Niki desane Bumbu Rame, Mas. Apa bumbu rame? Lah polo niku napa? Bumbu Lah nggih, rejo. rame. Lah Oh, nggih, iya. nong niki tenggene Bumbu Rame niki nuwun sewu. Nggih. Niki napa meneh Pak Dino Sugih, Lurahe Pak Dino Sugih. Pak Haryanto Lah hari niku dino lah Anto sugih. Nah, Pak Haryanto ki dina sing sugih. Wah, Mula iya. dina sing sugih dalu menika didamel wayangan. Elah. 2 periode, muga-muga masyarakate ayem tentrem, padha seneng aja enek sing gontuk-gontukan, aja enek sing pleruk-plerukan, napa meneh jenenge jaman saiki jaman modern, Mas. Pokoke dolanan HP ya sak becik-becike. Nggih. Aja ngantek dolanan HP sing dingge ngeslot, sing dingge apa ku ora bener. Nggih. Lek iso ki dolanan HP iki ya dingge nilpuni tangga-tanggane ngoten. Lah ngapa tanggane ditelepon? Lah ya nggih kok lek bak bojone ora nek ditelepon kan kena dijak COD, Mas. Waduh. Kok ya Mboten niki Polorejo silahkan diterjemahkan. Po ki apa, lo ki apa? Ayo. Polorejo. Ayo. Popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Oh nggih. Popokane niki teng mriki Pak Haryanto Nyengkuyung. Nggih. Mbah Dewan kekalih Nyengkuyung, Bu Nggih. Camat Nyengkuyung, masyarakat sedaya Nyengkuyung. Nggih. Kula popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Wah, tepuk tangan untuk Mas Gareng Pacitan luar biasa. Lagi siji lho, ayo. Lo. Lo ki tegese lomo. Lomo samukawesipun mbok bilih mriku sedulur sedaya ngawontenaken tasakuran ora munggur kerto aji ning banyu mili pasugatane. Mantap, luar Niku, biasa. wah tenan Mas, soto teko, Wah, rendang teko, sate. sate teko, kopi teko, teh teko. Kok padang ini. Sampeyan ora ngerti, aku wis matur karo panitia, engko yen bar limbukan lagi hadir hidangan itu. Wah, niku sakit cancut tali pondok, kadang-kadang sinoman lho, Mas. Wah, beda teko ku urung tak pangan ya diundur neh. Dadi kula sok mriki nggih klingsiren. Lah sampean kurang cepet le dahar. Lah jane tak cepet-cepetne wong lagi tak rage wis diundur kok. Mosok tak buru kaya kirik. Iya. Kaya Tre. remen ing penggalih merga saged nimbali panjenengan ugi kanca madangkara. Siap. Nah. Terakhir, Napa? Jo mengamengo sok mbiyen neh nambok ping 4 ping 10 ngundang dalang iki wae. Nah, nggih. niki. Leres, wau Pak Lurah dipun paring dawuh, tahun ngarep bersih desa tetep wayangan kula. Nggih. Dagelane nggih gareng. Nggih, kan alhamdulillah. Ning gareng Semarang. Mas, Napa? mboten napa-napa. Kula pas Sebabe. job teng Blitar. Pas mboten saged. Mboten saged kok. Nggih. Wong ngene kok ngarep golek sandang pangan ae jenengan iki kok ya paling mboten nggih napa niki dum-dum to Mas. Dum-dum. Pokok ya aku lek rejeki, jenengan pikantuk rejeki, para dagang pikantuk rejeki, sinoman anggenipun cantut tali wondo parkir nggih pikantuk rejeki. Mergo diayomi karo Pak Pak Lurah, Lurah. Namanya Pak Lurah? Haryanto. Harapannya ke depan Polorejo semakin ngrembaka dan jayeng bawana. Tepuk tangan. Nggih. Ah. Rinten kelawan dalu manembah marang Gusti eling sing gawe jagad ora liwat ning 5 wektu. Yan Yan hari Yan. Yan. Yan
Yan niku yan. Yo apa iki kok ya. Ambuk ya aja nganggo yan ngono barang. Lasmane pancen ya ngono. Harian. Lah aduh. Kok ya nganggo yan barang to. Lah ya tiwas dilunasi bae ora iso nerjemahne. Yan. Yan. Tegese niku lumayan. Nah. Arep tak nggih nyaur utang sok kliwon wis diwenehi dek sesasi kepungkur. Sampeyan mau ya diutang. Walah wong jenenge apa meneh BRI BNI mekar kuwi lho Mas. Wah, aku wis ngatek kaya kemrungsung. Ya. Terakhir to Tata wigatining luar biasa dipun rengkuh dulur mriki menika 2 periode. Anggenipun dados Lurah atau ke kepala desa. kepala desa Aduh, Kake kene keke penak keadilan untuk semua masyarakat Polorejo. Oh, tetep iso nadyan spontan jos garing kok dilawan. Nggih. Pak, panjenenganipun Bapak Haryanto menika lembah manak, semanak tur aruan, sopan santun, ora bedakne wong cilik kelawan wong gedhe. Lah, Lamun to bengi iki ora munggah aku nyawer, ketoke men kula Mas. kok iso balik rono neh lho. Lho wong pripun wong jenengan kake mawon kene mumet ndase. Lho neng ndi-endi dalang karo garengi sing ngompani dalange, sing nyemes garenge. Oh ya gareng sing kadang so nyemes aku bagian anu kok kudu cemes kok. Dinten menika mujudaken tasakuran wayangan sedalu natas dalange Mas Cahyo Kuntadi. Saben wayah bersih desa ora lali dienekne kaya ngene. Kaya Ngene. ngene. Nge. Ngeman tangga teparo merga yek bendina 55 yuta kuwi ora kepenak. Ne.